Jawa ingkang tasih dumados menika mangaribawani Toya Blumbang gadahanipun warga ing laladan klon Progo dados buthek. Usananipun damel tuwohing ulam nila kirang sae. Gados makaten menika kawontenanipun Blumbang Ulam Nila gadahanipun Jaya saweneh kadang-tani ing laladan Salat Malang Banjarharjo Kulon Progo. Nalika mangso Jawa ing Blumbang menika toyanipun dados buket. menika dumatos amarki sumbering toyo ingkang ngupangataken lepen progo ingkang pancen buket nalika Jawa. Piyambakipunnganndaraken bil nalika toyo ing gelmbang menikatetetes buket, temtu mangaribawani bawani tuwing ulam. Menawi wonten sesakit ingkang nerak ulam tentu mbeden saktipun manger tosi. Kejawi menika anginipun nep mangan ugi kirang. Piambakipun ugi namung pasrah kemawon kalian kawontenan, amargi buketipun toya blumbang ing mangsa jah menika pancen sisah dipun nawekani. Benten kalian budidaya ulam gremeh ingkang dipun tindakaken ing toyo ingkang mboten mili, tentunipun langkung bening lan mboten gumantung kalian kawontenan sumber toyo saking lepen praga. Piambakipun namung ngajep supados asiling panen ulam nila konsumsi mangke tetap sae. Mekatene Hendri Saputra, Lanwendi Wijaksono, Asung Palapuran.